Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqala al hadiyah wal ishrun. Utai makalah kang kaping 1 lan 20 iku dawuh qala Muhammad bin Ad-Duri rahimahullah. Dawuhe syaqiya iblisu bi khamsati asya. Syaqiya celaka sapa iblisu iblis bi khamsati asya lan nglakoni lima pira-pira perkara. Siji lam yukir bil dzambi. Ora gelem ngakoni sapa iblis bi dzambi kelawan dosa utawa kelan salah. Elam ya tarif tegese ora ngaku sapa iblis bihi lan dzambi ala nafsihi ngatasi awak dhewe iblis. Walam yandam lan ora getun sapa iblis elam yahzan tegese ora tau susah sapa iblis ala dzambi ngatasi dosane iblis. Walam yalum lan ora maidu sapa iblis sing kata la mayalu mulauman nafsu awak dhewe iblis ala fi'lihi ngatasi nglakoni dzambi. Walam ya'zam tur yo ora tau niat, ora tau duwe rencana sapa iblis ala tobat ing atase tobat. Wa qonata lan putus asa sapa iblis, lafat qonata min babi dzoroba wa ta'iba sing lafat. Babi dzoroba wa ta'iba iso qonata iso qonita oleh putus asa min rahmatillah sang rahmat Allah taala. Wa saidalan bejo sapa Adamu Nabi Adam alaihi salam bi khamsati asya lan lima pira-pira perkara. Siji aqarra ngakoni sapa Adam, aqarra ngakoni sapa Adam bi lan dosa. Wa qala lan ngucap sapa Adam, donga sapa Adam dedawan sapa Adam Rabbana dzalamna anfusana. Rabbana duh pengiran kita dalam nangani kaya kita anfusana ing awak dhewe kita. Wa illam taghfir lamun ora nyepura panjenengan lan maring kita wa tarham lan ora melasi panjenengan nak kita lan akunanna. Yektine ana sapa kita minal khosirin setengah saking sing tuna kabeh sing keton kabeh. Wa ana Aisyah talan sing Aisyah radhiyallahu anha qala innal abda idza atarafa bi dzambi. Innal abda sak temne kawula idza atarafa nalikane ngaku sapa abd bi dzambi iklan dosane abd. Sumata ba mongko nuli tobat sapa abd. Taba mengkono bati sapa apa-apa alih ing atase abd. Rawahu Syekh. Nomor loro wana dima alaihi lan getun sapa Nabi Adam alaihi ala dzambi ai dzambi tegese getun ning dosa. Dadi yo ngakoni dosa yo getun tau nglakoni dosa. Wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi man akhta khati'atan. Man tasabane wong akhta salah sapa man khati'atan kan siji kesalahan. Awat naba utawa dosa sapa man damban ing siji dosa, sumana dima mongko nuli getun sapa wong. Fawa mongko tawi nadem getun iku kafaratuhu minangka dadi kafare wong. Rawahu riwayat hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Nomor 3 wala manafsahu. Lan maidu sapa Adam nafsahu ing awak dhewe Adam. Maidu atau menyalahkan ala fi'li dzalikal khata'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan. Ala fi'li dzalikal khata'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan. Wa asra'alan agi-agi sapa Adam, wa asra'alan agi-agi sapa Adam fi taubat ing lan tobat. Oleh agi-agi bi taati asbabiha kelawan nglakoni pira-pira sebab tobat. Walam yaknit atau walam yaknat sami saged fa'ila yaf'alu wa sing ngabno fa'ala yaf'ilu. Lan ora putus asa sapa Nabi Adam min rahmatillah saking rahmat Allah taala. Wal maqala asaniyatu wal ishrun an iku an Syaqiq al-Balkhi saking Syaqiq al-Balkhi rahimahullah. Wa wa ta Syaqiq al-Balkhi ustadu Hatim al-Asam gurune Hatim al-Asam. Kila didawono apa ngene. Karena ana apa sebab taubati, apa sebab taubate Syaqiq al-Balkhi iku annahu satune Syaqiq al-Balkhi. Iku kana ana sapa Syaqiq min abna'il aghniya setengah saking anak-anake wong sugih. Kharaja metu sapa Syaqiq li tijarati krana dagangan ila ardi Turki maring bumi Turki. Fatakhala mongko manjing sapa Syaqiq betan ing omah lil asnami kedhe pira-pira berhala. Faro'a mongko ningali sapa Syaqiq khadiman ing pembantu lil asnami kedhe pira-pira berhala fi ing dalem bait. Dia masuk satu rumah persembahan, omahe gereja atau omahe berhala-berhala. Qad halaka kang temen-temen wis nyukur sapa khadim. Nyukur ra'sahu ing sirahe khadim wali khiyatahu lan jenggote khadim. Faqala mongko ngucap sapa Syaqiqun Syaqiq lil khadim maring khadim. Ngucape inna laka shani'an hayyan aliman qadiran. Inna laka satemene keduwe sira shani'an duwe pangeran kang gawe pencipta, hayyan tur sugeng, aliman tur alim pirsa, qadiran tur sing kuwasa. Fa'bud mongko nyembah sira hu ing Allah sing shani' sing hayyun. Wala ta'bud ana nyembah sira hadil asnama ing ilah pira-pira berhala allati kang la tadurru kang ora manfaati apa asnam wala tanfa'u lan la tadurru kang ora madharati kang ora iso ngekeki madharat apa asnam wala tanfa'u lan ora iso ngekeki manfaat apa asnam. Faqala mongko jawab sapa abd, sapa khadim pembantu teng gereja wau. Ingkana lamun ana apa al-amru perkara iku kama kaya dene perkara taqulu kang ucap sira. Fawa mongko te al hayyul qadir. Fawa mongko te pangeran sing mbok arani al hayyul qadir iku qadirun dat sing kuwasa ala ayyarzuqa. Ing tong rezekeni sapa al hayyul qadir ka ing sira bibaladika ing negara sira. Falima krana apa tahammalta. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira al masyaqqata ing repot-repot ila haguna tumeka maring kene litijarati krana dagang. Fantabaha mongko dadi sadar sapa Syaqiqun Syaqiq. Wa akhadha lan tumadang sapa Syaqiq fi tariqi zuhdi ing dalem thariqah zuhud ing dalem dalan zuhud. Wa qila lan didhawuhna apa ngene, kana ana apa sababu zuhdi sebab zuhud Syaqiq iku annahu. Sak temene Syaqiq loro aku ningali sapa Syaqiq mamlukan ing budak, mamluk iku riyin budak. Yal'abu kang santai sapa mamluk, dolanan sapa mamluk fi zamani bukhtin ing dalam zaman paceklik. Wa kana lan ana sapa annasu umume manusa mahzunina iku susahno kabeh iklan anane paceklik. Jadi ana budak sing ketika zaman paceklik tetap ceria, tetap happy, tetap nyaman. Wa kana nasu mahzunina bi umumnya manusia saat itu susah. Faqala maka ngucap sapa Syaqiqun Syaqiq ma hadzan nasyat alladzi fika. Ma te apa iku hadzan nasyatu te ikilah keceriaan allati kang fika kang dalam sira. Ama tarono ta ora ningali sira ma ing perkara fika ing dalem ma. Rupane annasu minal jadab. Ma ing perkara fika iku ing lemah annasu te manusa minal jadab bisa ing paceklik. Wong susah kabeh kaya santai. Faqala maka ngucap sapa dalikal mamluk mengkono-mengkono budak. Wa ma aliyya min dalik. Wa ma aliyya lan ora melarat ing ata ing ingsun min dalika sing mengkono-mengkono kabeh. Wa wali maulaya lan iku tetep keduwe wali maulaya lan iku tetep keduwe bos ingsun. Qaryatun te perkampungan khalisatun kang murni. Yadkhulu kang manjing utawa yadkhulu kang manjing sapa maulaya lahu krana are iki minha sanging hadil qaryah utawa ma ing perkara. Nahtaju kang butuh kita, nahnu ya kita ilahi maring ma. Fa antabamu kedadi eling sapa Syaqiqun Syaqiq. Wa qala lan ucap sapa Syaqiq ingkana. Lamun ana iku lima ya keduwe pengucapan ingsun. Ingkana lamun ana iku lima lagu. Wa qala lan ucap sapa Syaqiq ingkana lamun ana iku lima lagu maring tuane utawa bendaharane ikilah. Bendahara napa? Bendarane hadal mamluk qaryatun te desa. Wa maulahu tai bendarane hadal mamluk iku makhlukun makhluk fakirun kang fakir. Suma innahu mongko nuti sak temene hadal mamluk laisa ora ana sapa hadal mamluk iku yahtamu. Iku dadi kepikiran sapa hadal mamluk rezeki krana rezeki hadal mamluk. Fakih famu kok hale kaya apa yaliku patut. Apa ayah tamain to susah sapa al muslimu wong muslim li rezeki maring rezekine muslim toh wa maulahu. Utawi bendarane muslim iku ghaniyun kusuke iku ghaniyun kusuke. Ya kalau terang lagi mulai wal maqalah napa al hajj wal isrun. Jadi diterangkan iki iblis niku celaka karena lima hal. Satu, dia tidak ngakui dosa, dia boten merasa rugi, merasa napa. Getun niku cara bahasa Indonesia itu. Apa? Menyesal, dia tidak menyalahkan dirinya. Jika tidak punya rencana tobat, terus dia putus asa dari rahmat Allah. Ya masyhur ya, karena dosane iblis itu dosa berdasar logika tandingan. Terus ora ana wong nandingi logikane pangeran kados iblis. Mane sampeyan nek iso goblok kae berarti logika nopo tandingan. Iblis itu logika tandingan. Nah, cara pangeran kan semau gue, mergo pangeran ya yaf'alu ma yasya. Jadi iblis ke sujud ning Adam. Terus jadi iblis logikanya pangeran itu salah. Wong Materinya Adam itu dari tanah, berarti adna, lebih rendah. Materinya dia dari apa? Api, itu lebih tinggi. Berarti bukan sekedar masalah tidak sujudnya, dia punya logika yang menandingi apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Taala. Itu lebih bahaya kalau dalam ilmu hakikat, aduk maksiat timbang menandingi logikanya Pengeran. Ya tentu Allah tidak bisa dikatakan logika. Jadi misalnya Allah mutus sesuatu, itu jenis syariat. Nak kowe ra nglakoni itu jenis fasek, no? Nak ra nglakoni itu jenis fasek, ijek ringan. Tapi kalau kamu berpikir bahwa itu tidak penting, meskipun kamu melakukan itu kafir. Levelin malik. Kalau dalam akidah Ahlussunnah Jamaah itu murtakibul haram, pelaku haram itu hanya fasik, no? Pelaku haram itu hanya fasik. Tapi kalau mukhillul haram al mujma' itu hukumnya kafir. Karena bikin logika tandingan. Mulane wong sing khusuk-khusuk iku sing luwih bahaya. Mulane cara ning daftar wali itu wong khusuk luwih bahaya timbang wong beling. Wong beling ku mau fasik, wong khusuk sering gawe logika tandingan. Kalau ini di versi dhewe napa gadah versi dia. Jadi orang khusuk kok kandani makmum wong fasik usah mesti keberatan. Makmum fasik kok sah. Mosok supir kok mabuk. Mosok supir kok fasik model sholat ngimami wong sakmono lagi kok napa? Fasik. Dia bikin logika tandingan itu tidak baik dalam dunia wali, tidak baik dalam dunia ubudiyah, tidak baik. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Ya sudah, kalau Nabi mengesahkan, ya kita melok-melok darah ini apa? Sunah dan kulo ya sering mangkel ke imam karena selera imam ini mboten podo mbek kulo, tapi mangkel-mangkel sithik. Gue sing khusyuk nemen kulo ya mangkel. Mangsamu Pangeran nampa salat perkara khusyuk, ditompone krana fadhole Pangeran. Ya ambek sing ra khusyuk kulo ya mangkel. Ngarep Pangeran kok kegasan dari sini. Jadi kalau imam sering mangkel. Tapi ya tetap kulo mau jadi imam. Maksudnya yo ora gelem lho dadi. Guling-gilingan nak sholat makmum wong fasik iku sah. Mergo teng Indonesia niku wis umum paling soleh jadi imam, paling ahli fikih jadi imam, paling bener jadi imam. Termasuk paling ambisi jadi imam, macam-macam. Ya semacam-macam lah wong dunia zaman akhir. Atau sing dibenung ya jadi apa? Imam. Tapi guling-gilingan nak imam itu sah asal memenuhi syarat rukun, ra kudu soleh teman-teman. Iku dono wong alim sing dadi makmum. Jadi teng wong alim teng Indonesia ini pun bener, wonten standar ideal. Ini dawuh Rasulullah ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum. Jadi Nabi dalam menghentikan standar ideal dia nak iso sing dadi imam sing paling ahli baca Quran, sing ahli fiqh. Itu standar ideal. Itu juga banyak di mana-mana pondok-pondok diimami kiainya karena tentu kiainya itu ilmunya terbaik, fikihnya terbaik. Tapi banyak juga orang alim yang jadi makmum. Supaya imam yang terbaik itu tidak jadi standar secara masif. Kalau itu jadi standar secara masif itu kan terus repot. Misalnya imami maghrib teng mriki, kalau sapa sing paling fasih dites sih. Sing jenggoten jebule ra fasih. Sing mlete jebule fasih. Karena dites meneh, dites fikih iki. Kiblat ku ndi? Gak roh. Tapi aku ngadep ngulon. Ya jare wong akeh ngulon, berarti fikih jeblok. Terus sitok alim, aku roh. Tau tak tes nih yauma rasdil kiblat. Mlete. Iki jam kiblat. Lebih pintere mergo GPS mung kiblat. Jadi fikih luwih unggul. Terus ditesnya waroi. Kere nganggo sangu duit apa? Tak muni, duit proposal wae. Wah kan yo repot, mosok apa ngimami ya gegere ngetes tajwid, oke, waroi. Terus seleksi terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dia harus orang paling dapat simpati orang banyak. Imamnya kaum yang publik tuh ridho. Jadi dites makmumnya. Ayo yang paling seneng sopo? Paling poin yang paling akeh sopo? Ono khusyuk, tapi yang khusyuk mangkel no. Gue sengak biasanya, nak ngomong ketemu wong sengak. Kondi kok buri. Soal khusyuk kadang mangkel. Akhirnya kan repot. Repot orang misalnya dites, termasuk syarat imam, nah kepengen yang standar ideal ini wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imamnya kaum yang publik yang makmum itu ri. Nah itu kalau dipraktekkan tentu terjadi kegaduhan sosial karena Kadang wis tuwa problemnya di kiroah. Biasanya imam-imam desa bertua-tua ora problemnya ning kiroah. Nah, sing nom problemnya ning mlete. Sing khusuk biasanya goblok. Wis nang ndi wis ngono. Ono wong khusuk ku piye? Ora seneng sinau. Dia ini seneng bayangno Pangeran nganggo versi ini, repot. Ya, misalnya mlebu swarga bayangane mergo ngamal. Nah, dia ini tahajud terus, sedekah terus, itu mari mlebu swarga. Itu kan bahaya cara ilmu akidah. Mlebu swarga ya fadhole Pangeran, nah khusuk khusuk wae ora usah bayangno ngamalem iso tuku. Wong fasik ini tauhid bener, swarga fadhole Pangeran, fasik Allah. Tapi kurang ajar Pangeran. Biasanya itu ngono, jarang wong khusuk ngalim. Repotnya wis ra khusuk ra ngalim, malah repot meneh. Iki ngono, Pangeran dia manusa ora sempurna. Ya itu terus misalnya diseleksi kan repot. Sehingga Rasulullah gawe panduan umum wa shallu khalfa man qala la ilaha illallah. Saya wis salat kadang-kadang wis makmum wong sing nglafalno la ilaha illallah. Nah, saya termasuk orang yang mempertahankan itu sehingga banyak kiai alim yang senang jadi makmum. Wiling-wilingan bahwa tidak seketat itu syarat syarat jadi imam itu tidak seketat. Kalau nanti mau makmum macam-macam. Mulai kalau sing kecewa, sing mantel, sing gremeng macam-macam. Tapi kalau wes yo aku pikiran Gusti, salat kula dengan tompo iku dadi ya sing didelok iku kula. Dadi ora penting imam sapa wis. Kula wis sangu dhewe lah. Jadi cara kula iku numpak bis tapi sangu padas. Misale bis macet ya apa ya tetep iso terusno perjalanan. Sing repot kan wis sangu tiket duitmu pas. Lagi jenis makmum ngono. Jadi tiketmu duitmu pas wis ora nggo duit. Sekali bis bobrok ya kayak iso terusno. Kowe ya ngono, sekali imam rasa kayak melok. Rasa. Riyen ono makmum wali. Seorang habib makmum wali wali. Ini makmum sholat Jumat mau 20. Sewantai makmum. Jadi wong fakih gak sah Jumatan mung 40. Aku iku wong alim habib. Buatku padha karo wong 1000 sah. Jadi akhirnya 20 ditambah 1000 berarti padha karo Jumatan iku 1020. Jadi buatku iku 1000. Jadi oleh anu Jumatan kurang 20 tambah buat sitok. Tapi kapasitasnya. Lah, kula sandek itu tak hitung ku 120 lah, ijek gue ngesakno Jumatan. Kula kan nate Jumatan Purwodadi pedalaman pribadi mriki. Jadi ngebis mriki lah zaman tahun pinten. Tapi bapak mun wafat mun di atas 2005, kula mun posisi teng Narukan. Bisa kula niku meskipun ngerti nak lunga iku oleh niku jamak, tapi cek kepikiran Jumatan. Lalu Jumatan makmum 20. Tapi ya ada itu sama ini gak ngergani imam. Cari imam krungu kula ya ada kan dia tersinggung. Hitungannya kok 20. Kayak kalau ngaku kaul itu, tak anggap buatku itu minimal 20, 20 atau 20. Sampai ngerasa saya keduren kados Habib wis ngaku 20. Nah, sak gue ya loro lah. Jadi tak 20, lagi jadi 22 di Jawa. Kita yang ngoten gitu. Kulo niku zaman niku mbek santri Sarang kali. Cah Sarang ini ngaos Mahalli gitu. Kulo terus, kulo saya imut betul. Karena ngajinya Mahalli, Mahalli itu kitab setelah Wahab, biasanya setelah Mu'in, Fathul Wahab, terus Mahalli. Itu dia iya aja. Karena dia ikhtiar, memang kalau di fikih Syafi'i, kalau Jumatan dilakukan di bawah 20 itu wajib ada ibu. Kalau betul ada, kalau ragil ada, wasine ra krono fikih. Tidak kapasitas atau sebagai orang alim fikih. Mau imam ini sakit. Mau Fatihah kok wong kelahiran, saking awami. Jadi sakit kan. Oh, uang itu, uang kan, dinas siro, uang itu ketoron awam awam, sudah sakit kan. Sampai pulau ya, pulau rawong api, aneh cara kon ngetes tak lulus, kemudian Pangeran, itu saking, jadi mau Fatihah itu wong kelahiran saking. Aku sebenarnya mus gak mungkin lah Pangeran mentolo, apa mentolo gak ngesano. Kayak gue ini lagi ngaji terus tulis suara puangilan terus kita pun ganti buta kau mripat. Kowe ngaji terus min terus mripat nganti mbok delok. Awur mripat terus kowe tok maksa paham tetep ora paham. Wah, itu kalau jadi guru mesti tompo tompo sakit. Sakit. Terus desane ketara desa abangan. Jadi nak budi moro kali, Mas. Orang nggon tekan, moro kali sih. Jadi kira-kira setengah kilo, 500 meter. Itu wudune ini kali. Kalau rono iki akeh sing wudu. Ono sing sarongane bolong, Mas. Jadi kalau delok gak mungkin Pangeran gak ngesahno. Paling serang sarong lama fikih nak Pangeran. Gak mungkin rasa. Akhirnya aku ora yakin. Sing wa fakir dapur, wa wis ora ya kula ya ora fatwa mau cerita ora ya. Kulo ora ada berdasar empati, ya napa? Berdasar empati. Ya ono fakir berdasar empati. Tapi sing gawe fakir kulo, sampe ora tanggung jawab. Kalau ketemu Pangeran tanggung jawab. Ya wes akhirnya. Nah, suatu saat saya baca kitab, di kitab Tazkirun Nas juga banyak orang alim ya. Ada kaul yang mengatakan Jumatan itu tidak bersyarat 40. Karena Imam Ahmad bin Hambal kalau ditanya berapa jumlah orang Jumatan, terus orang itu bilang berdasar dawuh Nabi begini-begini, jumlahnya harus sekian. فغضب غضبا شديدا. Imam Ahmad itu marah besar. Marah besar, dia maki-maki sama yang tanya. "Awas kalau kamu ulangi lagi. Mendalil hadis tentang jumlahnya orang Jumatan. Aku muni 40 mau ngergani Imam Syafi'i. Tapi yang nanti kowe muni ono hadis itu tak maki-maki." Karena dalam ilmu hadis itu sensitif, meskipun itu kebenaran. Kalau nggak ada hadisnya ya bilang nggak ada hadisnya, meskipun itu kebenaran. Misalnya kebenaran berdasar kias itu kan ya kebenaran. Tapi kira usah muni قال Rasulullah karena itu sensitif. Meskipun itu kebenaran. Akhirnya ulama kalau Imam Malik berpikir جماعة dari kata Jum'ah, dari kata جمع, جمع itu kelompok. Ya, جمع mana nih? Kelompok. Terus dari kata جمع itu ada kata turunannya Jum'ah, jamaah. Sehingga suka dalam jamaah itu aneh. Jamaah itu kan kelompok wong loro. Makmum mbek imam jadi sapa? Jamaah. Padahal أقل الجمع itu tiga. Kalau nuruti sithik-sithik jamaah tiga, karena dalam bahasa Arab loro itu tasniyah, nah telu itu jamaah. Tapi nak kowe sholat jamaah, loro kok kudu telu? Tapi loro itu ora pantes ning bab Jumat dari Imam Ahmad. Mergo Jumat itu dari kata جمع, ora sangka kata jamaah. Sehingga Imam Ahmad milih 12. Imam Malik kira milih 8. Pokoknya wis kecelok kelompok, wis kecelok kelompok. Dari kata apa? Jamaah. Nah, Imam Syafi'i itu kebetulan milih 40. Cara gue demo pantas 40. Rame-rame itu jel-jel itu nak wong 8 kan lucu. Kaya ora di pengaruh, 40 kan macam. Kemudian sak jamaah itu ngaji naso iku libat terus. Cara demo malaikat, aku mlebu swarga iki. Ini kelompok ekstrim. Kalau nggak kamu masukkan swarga, repot. Nah, sehingga Imam Ahmad itu marah besar kalau tentang jumlahnya Jumatan berdasar hadis. Karena beliau tahu gurunya milih 40 itu berdasar kias. Terus alasan kedua Imam Syafi'i itu unik. Karena orang 40 itu pasti ada walinya. Itu malah alasan aneh meneh. Karena saya wong 100 lah mesti ono wali. Jumatan mbek kowe wong 200 lah mesti ono. Nah, sementara sing diikuti Habib tadi 20 ono siji wis jelas ono wali nek jare dene wah sah ono aku. Nah, jenengan ini sinten? Aku anggap hitung 1000. Berarti 1000. Jadi ini penting kalau aturaken. Terus kulo saat ini beberapa kali dimintai fatwa ini. Nah, terus ketiga, kita ini memang mengalami satu kesalahan besar. Saja ini kitab Syafi'i, saya ulang lagi, kitab Syafi'i itu tidak se ekstrim sing dibangun khusyuk-khusyuk. Nah, sering ngenyek khusyuk, khusyuk rata-rata ra pati iso ngaji, malah khusyuk. Bar sholat mesti istighfar. Darah ini mesti. Harus istighfar koyo dosa. Dene ora iso nampa rukhsah Pangeran, istighfar ku gak wajib. Gak iso nampa niku gak iso. Wis kunane kuno khusyuk yani goblok. Kowe rasa protes. Justru kayak protes nambah kita goblok. Itu kok kon pinter kok malah protes. Jadi Imam Ali, Sayyidina Ali, itu nanti ketemu khusyuk untuk kurma sitok. Kalau kan harus mesti dipangan. Ora wani mangan, diumumno. Sopo sing kecerdukan, sopo sing kelangan kurma sitok. Kok dawuhe Nabi wong sing nemu temuan kudu diumumno, tapi iki kurma mau sitok. Kalau saiki nemu dhuwit 2000 ning dalan ra wani nganggo. Karo kan itu ana rokok. Ya saiki logikane gampang. Misale tebu sak truk ceblok sitok, tebu iku wae wong Gunung Kidul, ceblok ning Bantul. Kira-kira iku eling tebune sitok sing duwe baleni itu. Lah nak balen iku tak pirang bensin marani tebu ceblok sitok atau jagung ceblok. Maka dalam fikih diterangkan jika yang jatuh itu sesuatu sing normal iku أعرض عنه صاحبه. Umumnya sing duwe iku mesti wis أعرض, أعرض iku gak peduli, gak peduli. Maka bagi ملتقط yang menemukan boleh makan. Meskipun tetap saja karena itu tidak miliknya, andekan meskipun itu kemungkinan kecil, andekan yang punya datang wajib siap mengganti. Jika cerita mau warok itu gak gelem mangan, ketemu Sayyidina Ali dimaki-maki. إن من الورع لسخطا. Sebagian warok itu mari gedine Pangeran. Mergo dadine تعنت ngengel-ngengel hukum. Coba misalnya contoh gampang ya, contohnya kowe-kowe ini, mau podo wong fasik gitu, ini sama mulai podo fasik kira fasik swasta, gitu, fasik negeri. Misalnya Mustafa itu gawa korek pas ning jeding, atau pas mulai lali. Mungkin perokok rawani nganggo korek itu. Kemungkinan itu, dia ini warok, imam nganggo korek wong. Nomor loro suudzon. Mustafa itu medit, nanti gue pamit biasanya tersinggung. Saiki kemungkinan warok itu ya kecil, kecilnya mau warok itu rokok, nyatanya rokok. Ada rokok itu sing darani ya setan. Buat tenan bola ya ora ora muga ora. Mosok yo dadi beluk ya ora ora. Kan khilaf ulama ning rokok kan ekstrim, siji tok darani wae, siji tok darani haram. Sing darani haram ketemu wong sing rokok iku ora tau menang kan. Wal masyhur. Rokok iku haram kok rokok. Lah iya ngerti nak haram ngene tak obong kan memusnahkan barang haram. Dari memusnahkan barang. Lah nak haram terus mbok simpen berarti ki nyimpen barang haram. Justru haram itu tak musnahno. Ya obong lho jadi kok. Maka hakikat saya ini mengurangi barang haram. Tiap rokok kan berarti terkurangi rokok satu. Berarti satu rokok, satu pengurangan barang haram. Jadi sekarang no wasem. Perkara ini, coba misalnya rokok itu 10. Kalau nggak dirokok berarti barang haram tetap 10. Kalau kayak dirokok, berarti hakikatnya rokok mengurangi barang. Entah sekarang wasem. Perkara ini. Lho kok ana dhewe ora jere. Saya juga gak pernah ada orang teki jelimet ngono. Lalu pengajian teng kajian karena kayak wong alim, sitok rokok, sitok ora. Termasuk yang rokok ini Mbah Nafek wis, Mbah Nafek putrane betul. Padha wong alim gejluk-gejluk kan. Rokok kok haram kok rokok. Jadi sing alim-alim kok. Lah iya tak kurangi, malah nek ora tak rokok utuh. Masuk akal. Mau cerita guyon tapi lanjut kemana? Debat wong alim rugi, wis ora karaman. Rasul kok langsung ra wiridan, aku wiridan temen. Eling nang Pangeran pada tengok-tengok. Aku ning titi eling nang Pangeran. Malah nak tengok-tengok seksine mau ikut tok. Nguyuran ning titi eling Pangeran, seksiku tok ndi? Malah loro. Barno, aku ngalim barno. Tukang demen isin ya. Ora usah debat wong alim, cuma isin. Cuma ya ora aja ndel nemen-nemen, kadang ya ora fasik masalah kadang. Jadi apa ilmu itu apa perdebatan-perdebatan ilmu itu repot. Karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Maksudnya sifat dua itu Allah itu غافر الذنب. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nah, wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu. Sehingga memang nggak bagus untuk konteks ibadah, tidak bagus. Karena wong khusyuk misalnya dia ini, aku nak ra wiridan kok dibenci Pangeran, aku nak ra tahajud kok dibenci Pangeran, aku nak ra istighfar kok ra disepuro Pangeran. Itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun wong khusyuk sing ra ngalim ya. Ada pembatasan. Nah, wong alim ndak. Dia nak pas istighfar, ya istighfar wae. Gusti, kula nyuwun sepuro jenengan, wong jenengan niku dat sing nyepuro. Ketika ada istighfar juga berharap di sepuro Pangeran. Alasannya Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar فعل العبد. Saya ulang lagi, Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar فعل العبد. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam, apa tahu dungo اهدنا الصراط المستقيم? Wong dia ini cek kafir. Terus ketika Allah ngasih hidayah Umar berdasar ini dungo sih, apa berdasar masyiah Allah? Masyiah Allah. Karena misalnya untuk hidayah berdasar dungo sih Umar, dungo sih اهدنا الصراط المستقيم, cek kafir apa kon dungo? Paham ya kalau maksud? Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin. Enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan, Allah yaf'alu. Yes. Sehingga wong alim kok ana wong duka terus ya rapati cocok. Kuatire nak jadi keyakinan di duwe ku syarate duha. Nah, terus Cina kok duwe akeh ada gak duha. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Makanya tetap do wali, meskipun boleh wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i itu, anggap wong alim mesti wali, nah wali ra mesti alim. Karena dia paling konsisten di Fatihah. Ya rada berat. Kayak kula ngoten niku ya ra wani ndongakno wong elek, tapi ya ra wani, ra jelas. Karena orang alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allalu bi'illah. Tapi mbok takoki, donga penting ta ora? Ya jawabnya penting. Istighfar penting ta ora? Ya penting. Jadi ketika orang istighfar merasa aku disepuro Pangeran, syaratnya nak aku oh ngamuk mesti. Apa iku iso nyepuro kowe tanpa istighfar? Misalnya ono wong nakal, ketemu asu ngelak terus dikei ngombe, disepuro ta ora? Disepuro, iku istighfar apa ngekei ngombe asu? Ngekei. Malah ono wong disepuro Pangeran malah kasusnya unik. Apa zina wis karuan iso, jebule gak sido. Mau kasih tok dadi lebih. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-duanya, maksudnya ya nyepuro ya nyikso, ya manfaati ya madharati, ya nrimo ya nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, wong alim yang ngamuk. Lho ora iso Pangeran kok dipaksa nampa, nek Pangeran kersane ditampa, nek ora ya di tolak. Itu konsisten. Cara nyifati Allah itu konsisten. Lah nek wong ora alim mak subjektif. Nah, istighfar mesti ditampa Pangeran. Kuwi ora tau istighfar. Oh, para kafir. Wis ngono. Makanya Abu Yazid Al Bustami dalam cerita yang dikeluarkan banyak ulama, termasuk di Dawono Habib Zain yang diikuti murid-muridnya, tentunya kitab-kitab murid-muridnya beliau. Itu ketika Abu Yazid istighfar terus, ibadah terus. Karena dia seorang wali besar tanya, "Ya Allah, lalu yang setingkat saya itu siapa?" Oh, sing makome kados kula niku sinten? Jawabe Pangeran kira-kira ngene. Mbok jawab pikir ora takok, kowe ora wali kok takok carane. Kok takok. Pangeran jawab piye? Wong dene ora nabi. Ora wali kok takok wali. Ngrandel lah wis. Cangkeman. Jawab Abu Yazid, yo yo kancamu sing turu pinggirmu. Abu Yazid kok tanya, niku tilem kula salat. Kowe salat wae aku tenanan, kowe ambek aku wedi kan. Dianggap aku nurono rahmat iku mergo kowe sregep ibadah istighfar. Nah, kancamu sing turu ngerti aku apikan, dia roh nak turu lah tetep aku apikan. Lah aku men ditinggal turu, mergo dene ternyata sing turu makome Pangeran apikan. Aku istighfar yang untuk rahmat, ora yang untuk rahmat, soalnya Pangeran apikan. Aku seneng begini. Amina makri, dia itu merasa aman dari rekodo maksudnya. Dia ini happy, aku happy. Orang koyo kowe ribet ya. Tapi aku sendiri kurang oleh, ini cara berpikir, ya ora walimu mergo kakean ibadah ini sikut terus, aku ya seben. Lah aku makomku sing iku paham, ora usah niru. Jadi kemana makomku rival Abu Yazid lah kemana? Lah kowe salam sing ape mbok tiru Abu Yazid. Ku berat. Ya, Abu Yazid. Tapi Abu Yazid sebagai orang alim alama ngakui itu mungkin. Karena Allah itu punya sisi la yata'allalu bi'illatin, fi'lullah itu tidak perlu alat. Kalau Allah ingin ya sudah ingin saja. Mulanya ketika Rasulullah membenci Wahsy karena qatilu Hamzah, malah Allah ngekei hidayah Wahsy. Mergo laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw Muhammad, senajan to kowe kekasihku, nak wilayah nyiksa nyepuro wilayahku, aku ora iso diintervensi. Akhirnya Rasulullah sujud sowan Kanjeng Nabi kekasih Pangeran. Ketika Allah dengan dua sifat ini, Nabi seneng mawon. Jadi barokahnya peristiwa itu akhirnya harapan Islamnya orang yang sedang kafir itu tinggi. Kalau Allah nak ngersakno piro wae, piro. Ini betul. Anak Abu Jahal Ikrimah Islam, Khalid bin Walid Islam, Abu Sufyan Islam. Ya umpama kowe nggih karangan kitab, terus karangan ini, syaratnya wong untuk hidayat kudu tahajud. Syaratnya wong untuk hidayat kudu istighfar. Wong nak kowe dadi ahli wiridan, syaratnya maca la ping 1000. Wong maca wae ora tahu kok. Wong karuan kafir kok untuk hidayat untuk syaratno. Istighfar karuan kafir. Tapi nak kowe muni ngene, hidayat itu wilayah Pangeran. Allah bisa saja memberi hidayat orang yang sedang kafir. Wong kafir itu masih aduh. Ya, di sini ini ketok tingginya tauhid Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku nate donga اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Ya Allah, kaumku sing kafir-kafir itu kasih hidayah. Artinya apa? Nabi memungkinkan wong kafir sing ora tau istighfar mendapat hidayah. Paham ya? Padahal orang kafir mesti ora tau donga jaluk hidayah. Ya ben kowe roh, jadi bedane wong alim ya wong khusyuk ya. Orang khusyuk itu kalau milih sifatnya Allah itu satu. Ya wong khusyuk-khusyuk ini biasa duha terus duwe akeh. Oh mesti, aku rezeki ku akeh jok sering duha. Kemarin sing untuk ijazah-ijazah. Wah, itu kenapa kira Popo, aku jauh mau hizib, wah santet ra tegas. Padahal hakikatnya banyak ra ono sing nyantet. Wah, aneh-aneh. Zaman kowe rung maca hizib, selamat kan selamat wae, tapi jok sering maca hizib, sawangane selamat tuh mergo sering maca hizib. Padahal kowe ora kena santet, mergo sing nyantet lah saiki wis ora mandi, mergo ya ora tau tirakat. Jadi penyantet dan yang disantet itu sama-sama gak mandi. Nah, si tukang nyantet ya sabenan wean. Gak mandi, aku yakin wis gak mandi. Sing santri wis ra wiridan berarti gak jadi. Cuma sing nyantet itu ya padha wae. Di sewu jenenge tirakate para dukun santet itu mangan lirang. Mangan lirang, puasa geni. Saya kan bodoh, dukune yo ya. Konsultasi jaluk transfer, wah wis ora mandi. Lah kiai padha wae gelem pidato nak dhuwit iki padha ora mandi, padha ora mandine ketemu. Lan kula nggih jarang maca donga tolak santet. Perkara wis yakin terus padha ora mandine wis. Ben الله يفعل ما يشاء. Itu syarat maca muawwidzatain wis misale mau kowe ra mandi ngono yo ora mandi. Ya tak baleni malih ya. Jadi wong iku janut wong alim. Wong alim paling jujur ning sifate apa. Lan apa nak ngendikan وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Aku gawe contoh sing iso paham wong alim-alim. Karena orang alim itu paling paling jujur. Senajan to ya kadang saenake dhewe. Tapi dia ini duwe satu sifat paling jujur. Ini kok nyifati Allah itu loro-loro ya nyifati الضار النافع. الغافر ya المنتقم. Allah iso nyepuro iso. Nah, kowe kan gak, cara kowe wong khusyuk kan mesti milah. Kayak kowe misalnya imam thoriqoh istighfar terus, kaya kowe sing di sepuro iku ya kelompokmu tok, liyane ora pati di sepuro. Kecuali ke mursyid sing alim ya jujur. Misalnya ora kan ya sepi ya, no? Sepi. Kayak kowe tukaran mbek bojo, mesti pikiranmu nak kira ngalim. Terus bojoku tak jak kulon ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk ngene. Iku gak mikir iso wae dilaknati Pangeran iku kowe. Wong bendina gelem ra gelem pisan kok gegere ra karuan. Iso wae Pangeran nglaknati iku kowe. Wong karuan bendina gelem kok bendina ngejak iku kowe bendina ngejak kan mesti nafsu kan. Sahabatmu gede kok bojo mayu kowe elek, Pangeran maklumi. Ning dikon dijak wong elek iku ora seneng. Dong. Awas kowe ora dipahami ora paham. Iso wae Pangeran maklumi, kalau wong elek ora enak. Bojomu iku ayu kowe elek. Bedina selayani gelem. Bareng ra gelem kowe laknat karo malaikat. Kata tujuhmu itu dijak sing lanang ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk. Lha iso wae sing dilaknati Pangeran ku, mergo Pangeran maklumi. Ukuran wong ayu tau gelem wis luar biasa. Lah iki kon gelem terus gak muta-muta sampe. Rumangsamu kawulane Pangeran beda, Allah ya kang Allah ya Pangerane cawe itu iku. Iso wae Allah maklumi, napa? Bener do, jen wong iki elek ora penak. Enak wae terus dolan jane. Jadi maksudnya Kanjeng Nabi itu dalam kondisi normal, kondisi sing wajar itu ngono. Tapi nang kowe terus over kan mesti Pangeran لا يحب المعتدين, gak seneng wong sing liwati. Tapi mulane kowe ojo geman tukang laknat wong berdasar ora iso. Pangeran tetep duwe sifat الغفور، المنتقم، الضار، النافع. Itu harus kita tetapkan. Lalu ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Angger kabeh termasuk asmaul husna kita harus ngaku. Meskipun kita tidak siap. Ya kadang ra siap, misalnya kowe krungu kabar. Aku ning kowe nyiksa, ning musuh tak sepuro. Kowe siap ta ora misale krungu kabar ngono? Tapi nek wong alim kudu sami'na wa atho'na. Pancen musuhmu ya kawulane Allah, berhak untuk rahmate Allah. Kowe ya kawulane Allah, berhak untuk azabe Pangeran. Ora iso terus didikte Pangeran. Jenengan wae kula tok Gusti. Nek kula sing oke musuh. Yo Pangeran sing kok intervensi. Ora iso. Iku wong alim. Saiki wong alim tok akeh sing sepihak. Iki kudu di PHK, ora oleh dadi wong alim. Wong alim berapa? Nah, terus cerita berikutnya tentang Syaqiq Al-Balkhi. Kados kula di guru Mbah Mun, bapak kula piyambak ora tau susah seneng. Karena susah itu keangkuhan. Nah, cara sufi-sufi susah itu keangkuhan. Jadi misalnya ini contohnya gampang ya. Saya itu misalnya ngrumat Ruhin, tak kei omah, rasa dikai kedudukan disilai. Nggak menyang manusia kan makomnya mau untuk silian. Tak silai omah. Ning kono iku ape ngombe ya iso, ape mangan iso gratis. Terus ning omah iku ketok brutu. Ketok brutu kan menyinggung saya, wis disilai gak bayar brutu. Sehingga banyak orang jadi wali itu berdasar berwatak kayak anak kecil. Syaqiq Al-Balkhi jadi wali itu wali atfal. Jadi wali kan waya anjab, waya sadat, waya atfal. Masuk wali itu ada waya atfal, terus ning gone manakib ono wali jadi wali apa? Atfal. Atfal itu jama'i tiflun. Tiflun itu ke anak-anak. Syaqiq Al-Balkhi jadi wali itu mau itibar, itibar itu ngambil pelajaran. Dia ini itu masuk kampung sing wong ujek kemiskinan. Mergo ono jadab, ono apa, pacek. Wong kabeh iku susah. Dia ketemu satu budak, orang terima santri, budak, terima budak. Budak itu ceria, dia happy saja hidup di kampung itu, di negara itu. Terus tanya, orang-orang susah kabeh perkara pacek kayak kok happy. Terus dia jawab, aku duwe bos, duwe tuan, sing di satu perkampungan khusus, ning kono iku ana bustan, ana basatin, ana apa dadi mriki niku? Kebun. Sing aku angger lesu ya terus mangan ning kono ae. Akhirnya sakit nangis lah iya. Aku di Pangeran sing serba mencukupi. Kok ning dunya susah perkara rezeki. Iku duwe tuan sing makhluk wae iso ceria karena terjamin kecukupannya. Aku di tuan sing bersifat al-ghaniyul mutlak. Iku Allah Subhanahu kok susah, ora gak ngregani Pengeran. Nah, di sini ini dibutuhkan sifat tufuliyah. Kok cah cilik dolanan kok mangan yang mana? Wis dolanan kok adus ya adus, wis gak mikir. Ya kudune wali-wali ning bumi ini Allah yang ngono aja mikir rezeki. Wali kok golek gaji tetap. Wali kok daftar PPN, daftar penyuluh. Iku ya apa dadi wali. Wali kok golek gaji apa? Tetap. Amit amit. Maksudnya ya oleh jadi wong muslim biasa, tapi ora usah daftar. Kalau cara sekretaris saya tak tolak awal. Gak sah. Jadi wong kudu diisin kowe. Lah kok kula niku arepe ya kadang susah. Kula di murid sampean ya susah. Diulang ini ya ono ora alim-alim. Ini kawulane Pangeran. Terus Pangeran nyepuro kowe ngekeki ganjaran kowe ora berdasar paham, berdasar fakta. Jadi ra paham lah, nak fadhile Pangeran turun ya dihitung wong paham. Sekali aku meyakini orang arah untuk ganjaran wong ngaji ra paham. Berarti aku dikte Pangeran, Gusti jenengan ojo gaji santri sing ora paham. Ya Pangeran tetap ya faluma. Yes. Nang kula suwun ya sampean apen para Pangeran, tetapkan Allah sebagai zat sing bersifat bebas. Allah tetap yaf'alu ma yasha. Soal kowe jaluk ya jaluk wae berdasar fadhole Allah Subhanahu wa taala. Lan akidah ahli sunnah piye? Fa yu'adzib fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Ketika Allah memberi pahala kita, itu mergo fadhole Allah. Ketika Allah nyiksa kita, itu berdasar keadilan. Kenapa berdasar keadilan? Memang dari awal kita agak berhak mendapat sesuatu. Itu adil. Justru adilnya Allah itu harusnya kita ini tidak berhak masuk swarga. Atas nama adilnya Allah. Oke kok iso mlebu swarga ya berdasar apa itu? Saya kira tak bedheki. Terutama sing mangane akeh kok rugen mangane akeh. Mangane akeh tau rabi ping pindho. Ning donya tidak banyak bikin kegah. Saya ingin ini misalnya. Gak umumnya UMR ya, UMR ning Bantul piro? UMR ning Bantul piro sih? Piro? 1.400.000. Saya hitung wae. Itu nama mangan piro? Ping telu. Terus gaji 1.200.000 ya. Nyewa omah, kos-kosan paling elek ya sabulan. Sing standar pokoke SSS gitu. Ya itu nek ben kira apa dole Pengiran. Kok sabulan. 300. 300. Terus mangan misalnya kos, Sekali makan. Sekolah dulu sekali makan. Berarti kira-kira sabulan ya sabulan. Kan mau kos-kosan kira mau 300, mangan sabulan ya umumnya wong. Sing mboten elek kok asik. 1.500.000. Eh? 1.500.000. Terus kowe, lah terus PNS itu sedina kerjane piye? Jam 8 sampai 7. Gak umumnya umum. Senajan to ning kantor biasanya do maca koran kok ngrumpi. 8 jam. 8 jam. Sing kerja 8 jam ambek pemerintah Bantul mau bayar 1.400.000. Iku beragam, misalnya kadang-kadang turu ning gone istana bupati, ning gone kantor kabupaten ora oleh. Nganggo mobil dinas ora oleh. Lah saiki kowe iku dadi kawulane Pangeran, mau kon salat 5 wektu. Iku 5 menit kali 5. 25 menit. Kowe iku ora disiksa ku adone. Maksudnya ngene. Nak ndelok ibadah iku pantes ora mlebu swarga. Jadi misalnya Pangeran mlebu swarga, Gusti, kula mau salat mlebu swarga. Ngamal sakmono ora cukup butuh swarga. Entek. Jadi justru berdasar adile Pangeran, swarga iku pantese kowe yo ngamal 80 tahun, sujud yo 80. Tadi kalau untuk pantes untuk swarga. Wong 25 menit kok jatuh. Iku gue bayar UMR wae. Jadi sholat iku gue tuku mangan tok ora cukup. Sementara wis kedung sangan ning bumi. Ana segara kok dus-dusan cek delok wong wudu. Wis masih ada. Gue nang masjid sering teko mergo ana undangan wis ribet. Jadi normale Pangeran. Kowe kurang mlebu swarga. Perkarane opo? Nak nganggo adil-adilan swarga ora iso mbok tuku ambek amalan iku ora iso. Nganggo adil-adil. Tapi nak nganggo fadhole Pangeran ora mempertimbangkan iku ya sah wae. Tapi mau Pangeran nganggo adil aja, alasan mlebu swarga piye? Aku takok. Alasan mau mlebu swarga. Mergo salat mau 25 menit ae. Terus ngono jare Pangeran ngene. Lah kalau dene kowe salat iku apa aku untung, aku tetep Pangeran. Kowe salat ra salat tetep Pangeran. Nah, bupati kan gak utang jasa ambek pemilih. Pangeran apa dadi Pangeran mergo mbok pilih kan ora. Jadi kowe ngamal koyo apa jare Pangeran. Lah untungku apa ngaku Pangeran, ora usah mbok pilih wis Pangeran. Nah, Pangeran nganggo ngono gitu. Entek. Apa meneh nek Pangeran ngene iki, swarga kok ganteng elek ra iso. Gak iso, swarga khusus wong apa? Ganteng, wong elek ra iso. Ora sing untune karek loro ra iso. Elek-elek ya apa? Swarga. Lah terus misalnya Pangeran, tapi nak mau swarga ada tiga anu Gusti. Lah kowe wani biayai. Noto raimu iku. Entek akeh misalnya. Kowe iso bayar, gak iso kan? Jadi misalnya operasi plastik, rai wae elek jadi ganteng tak kira. Entek 10 juta misalnya, keluar. Entek 1 juta. Lah kowe ning donya zakat mau piro? Gak iso. Mulane nek wis ngitung ngono wong alim luar biasa. Kan wong alim di rumus ya. Umpama wong mlebu swarga iku saking apikane Pangeran. Nek ora mlebu swarga iku Pangeran saking adile. Maksudnya normalnya wong pancen gak mlebu swarga. Oh, coba kas Nabi, Nabi kasih Pangeran itu. Nabi oh coba elok-elok no. Nabi kapan wong pilihane Pangeran kok pikir. Kowe lho kowe maksudnya. Normalnya itu ora mlebu swarga. Aku ya setuju, ora mlebu swarga. Ora cukup apa? Kuotane lho cara poin ora cukup. Ora cukup. Eh, jajal kan mlebu swarga alasan apa? Jajal wis Mustafa Rasulullah. Alasan apa jajal mlebu swarga? Cek alasan apa? Ora iso. Ora iso, pokoke mlebu swarga ora iso. Ya setuju loh. Nah, nganggo berdasar ngamal, mergo mbok hitung piye ora cukup lagi. Kos-kosan nyileh wae regane sakmono iki bumine Pangeran to mbok kabeh. Ya wong-wong harus perapatan mbok nggo ngegek. Wong laut mbok nggo adus cek delok wong utuh-utuh. Ayo kurang apa nih kelakuan ning duwe. Ayo. Wah, lah, kelakuan wis suwe. Ayo coba apik kuwi. Lagi seneng bojo men kelon ae. Lagi gede ngamuk. Cepat saya iki. Padahal wali-wali, ono wali itu di bojo boy. Sing lanang bukan. Iku tahu kuat ra jima puluhan tahun. Sing stok wali, sing tak wali. Terus sing wedok iku wali, sing lanang wali. Lha iki cerita teng Isya kula boten-boten iki. Wah, sing lanang roh nak bojone kuanteng langsung opo akbar. Semua terus sholat syukur. Sing wedok roh bojone kuanteng sholat syukur. Nanti bertahun-tahun. Kowe tak arek yakin lah kan. Lagi rukun kelon, nah rukun tukaran elek terus. Pas rukun yo lali pangeran terus kelon, pas tukaran yo lali pangeran. Secara bakat wali gitu. Sampai susi cocokan, dek aku kowe rabi wis pirang tahun terus ora tau. Tapi ora tau hubungan ini. Kok sing sitok yo wah ngerti tak bojone ganteng, tapi kok sholat syukur ning kamar sing lanang nanti esuk terus ngono nanti tahun. Wis iso nglakoni ngono. Nek iso aku ngaku murid tem yakin. Wes aku tak pensiun jadi guru. Ono sing wis ngono. Terus sekarang juga tak pensiun dari guru. Ayo ngaku gak apa-apa, aku mesti ra ngandel aku. Ono ngono. Lho Sayyid Ali Zainal Abidin iku salat 1000 rakaat ora koyo kowe iku ora. Kalau nanti diceritani bapak, bapak digawe Badullah. Sholatnya Sayyid Ali Zainal Abidin 100 ora koyo kowe terus kepen niru 110 menit bar iku ora iku apa-apaan. Kan ana wong niru salate Umar tarawih 20 rakaat, tapi Umar nganti kisulal iki kan sekurang menit salat tarawih ning kene. Piro? Piro sih kena salat tarawih piro ning kene? 30 menit. Umar itu mulai isya sampai di sulal, kira-kira 4 jam lah. Normalnya tarawih itu, lane diarani tarawih, tarawih jam tarwih istirahat. Engko tiap 4 rakaat saking suwe niku udah istirahat. Kowe ora perlu istirahat. 0 menit tuntas. Jadi cara Sayyidina Umar pirsa, pengumuman tarawih kan dari Imam niru Sayyidina. Cara Umar cek sugeng niru nang ndi? Ora persis blas. Mulane muga-muga Sayyidina Umar ora pirsa yakin cara pirsa. Selama ini kampanye kita kan niru. Cara Sayyidina Umar pirsa iku muni apa? Gak persis. Tapi kok kowe protes, ya Umar, delok jumlahe. Dengan pinten tarawih 20 rakaat lan wis sami. Mbok jangan mengabaikan sisi miripnya. Kalau soal persis dari awal kita tahu jenengan sahabat dibina Kanjeng Nabi. Kalau terima dibina mudin, memang enggak. Tapi nak sekedar jumlahnya, ngadepe nggih sami kami kiblat. Salam nggih ngalor sing pun banyak kesamaan. Jadi jelas ya, terus para wali ini kok orang sing jujur cara nyifati Allah Subhanahu wa taala. Jari ahli sunnah wal jamaah berarti nak mlebu swarga mergo fadhole pangeran. Nak mlebu neraka mergo pangeran nganggo sifat adil. Adil itu maknane barang sing seimbang. Ya tak barane adil. Muadalah bahasane adil maknane barang sing seimbang. Saiki kira-kira ngene, apartemen regane piro? Sing mewah paling mewah ning Hollywood. Sono widadarine wayu semua. Swarga ono babone lho ngawur. Cara ono apartemen termewah terus sing nguni wong paling ayu gelem mek kowe. Iku kira-kira regane piro? Ra miliaran. Iku kena gak mbok tuku mek kelakuan sing trimo ngene. Lho coba. Swarga iku wis super mewah widadarine wayu. Terus ditakdir seneng kowe mek pengira. Padahal mesti kan gak masuk akal. Wes ngono kowe dioperasi digantengno. Gantengno kowe tok wis biaya akeh. Mulane jare kanca kula rada kurang ajar kanca kula. Jenengan ngertos kenapa Nabi kok ganteng-ganteng. Kenapa? Mergo Nabi mesti mlebu swarga. Dadi ngrubahe ra kakean. Tapi nak ngomong itu kan ora pati ahli swarga. Mulane mek pengiran digelek. Mlebu swarga iku ya ngrubahe rada repot. Jadi cara kanca iku kenapa nabi-nabi kok mergo mesti mlebu swarga. Jadi swarga iku wis seneng cocok kan maksudnya swarga mewah terus ketemu nabi wajahe wis mewah. Jadi cara swarga iku kangen. Nek kowe kan swarga ora kangen. Wah, lek mlete ndak kritik pisan. Tapi mau berkah Allah iku iso ngrubah. Tapi misalnya fair-fairan. Adil gak surga yang semewah itu dibayar wong raine elek kiri prestasi ini pas-pasan. Adil gak? Nggak adil. Justru adilnya adalah kamu gak mlebu swarga. Itu adil. Ayo, berdasar keadilan, kowe layak gak manggon apartemen mewah, dihuni wong ayu, tanpa bayar, atau bayar tapi nganggo duit receh. Mungkin gak? Nggak mungkin. Makanya cara Ahli Sunnah, jika kamu tidak masuk swarga, iku wis adile Pengiran. Mesti Allah pakai sifat adilnya. Di mana-mana sing dituku kudu imbang ngambil alat pembelian. Nah, kalau itu iya, surga itu tidak akan cukup dengan uang kita, dengan amal kita. Pantas gak misalnya Alphard buat tuku gak 10 juta? Kan gak pantas. Iku wis Alphard sing nguni wong ayu gelem. Sing larang gelem itu baru bisa. Mulane adile Pangeran dadekno kowe ora berhak mlebu swarga. Cuma alhamdulillah Pangeran ada sifat adil tok, di sifat fadl. Fadl itu tukang ngekei, ora perhitungan, tukang ngekei, ora pantes-pantesan dikei. Dia milih di sifat fadl atau sifat adil. Masalahnya gue pilih lah, tetap Pangeran di sifat adil. Konten oleh memilih, tetap Pangeran di sifat adil. Ayo milih sifat apa, adil apa fadl? Fadl apa adil? Ayo. Fadl. Ya, masih aku pilih lah. Kata mau di sifat ya fadl. Ayo milih ndi? Ya iku wong alim. Jadi wong mulane akidah Ahli Sunnah dianggap akidah wong sing yantahi ila rutbatil ilm, ila muntahal ilm. Jadi ora ana akidah sebaik akidah Ahli Sunnah. Mergo luar biasa. Nah, Mu'tazilah kan gak. Wong mlebu swarga mergo ngamali. Lah saiki ku apa cukup amal kita butuh ku swarga? Lagi misalnya ke soleh mulai cilik nganti mati. Iku soleh mau 80 tahun. Iku nggo manggon swarga setahun ora cukup. Kalau kowe mergawe cilik nganti tuwek, nggo manggon Hilton 2 minggu ora cukup. Paham ya? Lah iki kowe ngamal mau 80 tahun nggo tuku swarga sing selawase. Lawas. Ora cukup. Cukup to ora? Ora cukup. Lha malah ora pantes swarga dibangno amal iku gak pantes, pantese namung imbangane fadhole Allah Subhanahu wa taala. Mulane faham iki dianggap faham terbaik. Nah, darane faham Ahli Sunnah apa? Jadi fair ya, soalnya fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil. Nah, kalau suwun jenengan ning dunya sing seneng. Seneng dilatih, sebutlah dilatih seneng. Anggap ae kowe isin mbek Allah manggon ning bumine merengut. Nggih manggon ning bumine. Lho Nabi ku nak nglawan neraka iku gampang. Nabi ku nabi tenan. Untuk nak nabi tenan. Nak nglawan neraka iku gampang. Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah. Urusan neraka iku lawan. Sing penting ning dunya sering sedekah. Lawanlah neraka mergo kowe sering sedekah. Mergo wong sering sedekah niku sifatnya Allah memberi tanpa mikir sing dikai berhak atau tidak. Wa illa fa bi kalimatin thayyibah. Kalau ndak sementing nak omongan sing apik. Nak ora iso walau kita pati wajib, sementing kene bumi iku ketok ceria. Mergo ketok ceria iku ya mau lah misale Ruhin tak silih omah. Wis tak kei mangan, tak silih omah. Aku niliki pas ketok ceria, seneng kan ya seneng, ketok matur nuwun. Wis ra bayar merengut. Kriting merengut tambah elek. Jadi mulane aku seneng, mulane santri-santri teng mriki ngaji ra paham lah rokokan, kenalan, tukar-tukaran HP, wis seneng. Ya wis seneng, sementing ora gremeng. Ora bar ngaji terus nangis, wong ngaji iki ditampa Pengiran ta ora nangis, ah seneng aja. Ora usah ngono, wis pokoke ning dunya wis seneng. Piye-piye ku perintah Pengiran, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika falyafrahu. Allah dawuh wa khairum mimma yajma'un. Jadi seneng itu perintah Pengiran. Ya mau cara wong gak etis. Wis disilai omah gratis, mangan gratis, pas majikan niliki, pas kowe ketok mereng itu sangat gak etis. Lah saiki bayangno kowe ditingali Allah setiap saat. Men gremeng, sugih kurang sugih, bojo ayu kurang ayu. Syarat saya rabi ku wedok ora ayu, aneh-aneh. Agar wedok ya sah, aneh-aneh. Mulane syukur Gusti kula nekah, mergo nekahe sah. Kenapa kok sah? Ya mergo sing kula nekahi wedok. Terus ora usah bakat, tapi kula diselera Gusti. Lah nek misale bojo tak takok iki diselera apa gelem wong lanang. Aneh-aneh. Cukuman dalil-dalil wong wedok dijak ra gelem dilaknati. Kelon wong elek susah ra karuan. Susahnya anakmu. Ora apa-apa ngerti-ngerti elek. Ya mesti elek. Ayo sing lanang kok elek, sing wedok ayu, anake akeh elek. Mergo cara teori iku anak iku berdasar tingkat syahwate sing kumpul. Kan sing wedok ora pati syahwat. Sing lanang semangat akhirnya. Ayo pasangan elek ayo akeh anak itu dhewe. Elek. Nah elek elek karuan. Sing semangat dhewe tetep padha elek. Anakmu ora lahir mesti do gosok. Ora koyo ibu, ora koyo nyoro. Nek rabi aja ayo, mari konangan. Ya cukupan ya dalil koyo ngono. Akeh kan kiai siji dalil wong wedok dijak ra gelem dilanat kok. Iku ndelok konteke apa. Iku berlebihan gak wajar gak. Nah saiki enak dijamin undang-undang. Nah ra gelem ki maksa malah pemerkosaan saiki malah enak. Lha iku ngerti lapor berarti cara kula hakim mesti sing wedok ayu sing lanang elek. Lho nganti maksa mergo kepingine banget. Sing wedok merongos kan gak ngarah maksa. Jadi nek ana kasus ngono rasa dipupuhi mesti sing wedok. Nah, Rohin Hakimi ngene. Berhubung sing wedok ayu sing lanang elek, wah ini tidak pemerkosaan ini normal. Sebab itu pengaduan ini ditolak. Tapi nek sing wedok elek kok sing lanang mongso iku kudu hukum. Iku wong ora normal. Ambek wong elek ganas sing ngene pune wong. Dadi cara kula hakime. Cara kula hakime wah iku wajib di penjara. Ambek wong elek wae ganas apa meneh. Tapi nek sing wedok wae sing lanang elek kok ngono harus dimaklumi. Pengaduan di ya setuju ngono sih. Ya jelas ya, jadi ini cara kula cerita yang luar biasa. Nama Syakik Al-Balkhi iku dadi wali berdasar wong budak wae merasa happy mergo dimajikan api ora peduli mbek negara yang sedang pacek. Kita juga gitu, apapun kondisi negara Indonesia, kondisi dunia, carut marut. Kita ning dunia butuh happy-happy saja karena hidup kita bukan bergantung Amerika, stabilitas Cina, stabilitas dunia. Kita urip itu bergantung fadhole Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak terbatas. Paham ya? Nek kowe ngono berarti kaulane pangeran tenan. Lan jadi Syakik Al-Balkhi iki dituan makhluk wae iso ceria berdasar jaminan seorang makhluk. Mosok aku ora iso ceria berdasar jaminane zat sing Al-Ghaniyul Akbar. Iku zat sing maha kaya. Kamane kula suwun, Mas, urip ning dunya ku sing happy. Ya susah ya sak kadare pas gak mau bojo, sing bebo susah. Kok kowe nak mbok jamu ya aku. Kete aku kok guyu-guyu tambah semangat. Ya nek kowe ditagih utang wong wis pantese susah. Tambah sing akeh semangat. Bariku ya wis to wis. Mun kula terusno. Niki ngaji kitab wali dora wali-wali matane. Masyhur, sapa sing ora roh Syakik Al-Balkhi terkenal wali. Wong gurune Hatim Al-Asom iku ya wali. Jadi iki bab cerita wali-wali. Iku kudune bar ngaji Nasuh Libat dadi wali. Tapi kita ora ono perkembangan. Gurune do wali lah tapi muridnya ora jelas. Padahal kuota wali itu paling banyak sekarang karena banyak yang nggak wali. Padahal wali itu kuotanya harus terpenuhi. Kudune saiki pendaftaran paling gampang karena banyak yang bolong. Mesti wali sing wis kapundhut ini kan belum mesti ada penggantinya. Kudune paling gampang saiki. Zaman akhir kan jarang wong soleh, mestinya kan jadi wali lebih gampang karena kompetitornya ada nggak banyak, nggak berat. Biasanya kan ngadepi wali kok Syafi'i Qadir Jilani ada yang wah berat. Musa Imam Ghazali, Syafi'i Qadir Jilani, Imam Nawawi kan berat pesannya. Saya kan terima MUI terus penyuluh agama kan kompetitornya kan. Ana wali sing nak diundang pidato ora disangoni gremeng kan enteng lah. Jadi kudune dadi wali paling gampang saiki karena kompetitornya ada. Tidak banyak, kalaupun ada kan soleh yo, podo pas-pasane. Jadi sekali sendiri sidik langsung masuk. Tapi yo akut zaman akhir. Annahu qala alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum ing atase sira alaikum netepono sira kabeh bi khamsi khisalin kan limo pira-pira napa Apa jenenge? Perilaku. Ilzamuha tegese netepono sira ha ing khamsah khisal. Fa'maluha mongko ngakoni sira ha ing khamsah khisal. Wa hadza ta iki tarhibun nyenengno ngamal wa tarhibun lan tarhib. Wa tarhib nyenengno ngamal, tarhibun medekno ngamal. Maksudnya nyenengno ngamal saleh, medekno ngamal sing boten saleh. Wa agama iku wa yad'unana raghaba wa rahaba. Jadi hubungan kita dengan Pangeran kadang hubungan seneng karena Allah zat sing apikan. Tapi kita di hubungan dengan Pangeran hubungan wedi karena kebaikan kita nggak memenuhi kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau hubungannya kita dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, kadang kita merasa seneng banget dengan Nabi. Seneng pol banget. Mergo Kanjeng Nabi iku dzus syafaat. Iku Nabi sing gadah syafaat. Tapi kadang kita itu isin banget hubungan dengan Nabi. Mergo Nabi sing dzus syafaat, ternyata kita macane sholawat sakarepe dhewe, jumlahnya enggak banyak. Kamane corong Jawa sungkan napa? Hubungan kita mbek Pangeran yang ngono, nak delok Allah iku zat yang Maha Pemberi, Maha Ngasih, kita itu nyaman. Jika ya Allah nyaman, pancen Allah wati. Jadi kadang-kadang kita merasa malu karena amal kita nggak imbang dengan kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud apa wa yad'unana raghaba wa rahaba. Jadi wong apik, wong sing hubungane mbek Pangeran kadang ya seneng banget jenenge raghaban. Kadang warahaba, kadang sungkan banget. Terus ulama ngarang kitab apa? At-Targhib wa Tarhib. Ada sisi yang kita sementing ngetokno seneng ini Pangeran, muga Allah udah sing apikan. Ada sisi di mana kita ini sungkan apa Pangeran. Mare wali-wali kadang dungo terus, muga Pangeran apikan. Kadang nanti suwi gak tau dungo, mergo isin. Wong dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok jaluk meneh. Dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok jaluk terus isin. Lah kowe iku ya ora duwe isin blas jaluk. Jadi makom itu separuh. Separuh ora iso dadi wali kan, koyo manuk kok mau nganggo apa? Suwi sitok iku ora iso terbang. Lah kowe separuh, nganggo saleh separuh. Sing khusuk amen tarhib putih terus ke Pangeran. Nanti Pangeran bangun aku polisi buku deni ngono kira-kira. Polisi sing jaga STNK maksudnya. Sing urusan tilang. Wong kan mesti wedi. Ngono kalau nate nabrak gara-gara ngoten. Dene ora gawe STNK ketemu polisi puter balik langsung tabrak. Ngono terlalu. Padahal polisi yang mau nilang kan yo gampang aja. Tiba-tiba tiba. Waduh, ya wong santri ya kadang kuwajib. Oleh wedi kiai wong wae wedi Pangeran. Santri jajal. Santri subuh-subuh, krungu hayya ala sholat, ya Pangeran untuk sholat santai. Jajal kiai ini sing derem. Ini kadang-kadang repot jeneng dunya. Lah nek iku mbok sirik ayo repot. Jajal wong lewat di pelaturan, wong lewat di polisi. Mana jadi anekdot. Ana polisi jogo ning rambu-rambu, ana wong melanggar. Tahu nggak kalau ini pelanggaran? Ya tahu, Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu Bapak di situ. Enak jawaban. Tahu nggak kalau ada rambu pelanggaran? Ya tahu, Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu Bapak di sini. Berarti di pelanggaran atau di polisi? Santri yang ngomong. Kau ngerti nak subuh, ngerti nak dosa. Ngerti. Kok tenang wae? Lah kok ngerti wonten jenengan. Ada repot. Wah, kiai, polisi, terus atasan itu menakutkan. Nah, jajal kowe wedi teko terlambat iku wedi Pangeran tau di atas? Oh, di atas. Ya iku sok ben wong dihisab Pangeran berdasar. Karena aturan wedi polisi ku wedi aku. Di polisi Gusti. Ya salat subuh jamaah wedi kiai ku wedi aku, wedi kiai. Mah disiksa Pangeran. Susu wong iki tak warai iki sebenarnya ngadepi Pangeran. Iki ilmu kelas tinggi. Tak warai iki sakit sange sakit kula. Ajane iku ilmu kelas tinggi tapi tak warahno. Sampeyan wong itu misalnya anak main HP, iku wedi mergo HP iku gak penting apa wedi bapak? Wedi bapak. Sebenarnya Pangeran tersinggung. Kowe ana pelaturan mesti sapa? Wedi polisi Gusti. Subuh wedi kiai. Teko kantor awal wedi pimpinan. Ya gak tahu wedi aku. Ngapunten Gusti. Mboten. Terus Pangeran tersinggung. Aku iki As-Sayyidul Akbar. Bos dari segala bos, wah, aku raja dari segala. Mestinya sing pantes mbok wedeni iku aku. Wah, entah ada jauh mati. Kita mari bocoran iku ben Pangeran gitu. Ya tomo ya. Bocah ora karu-karuan. Ya tak warai ya. Tak warai jawabannya ojo lagi. Tulis aja lali. Nang kok lali yo bahaya. Tapi nek saiki eling lah anak bakate disiksa lah ya lali. Lho niku wonten teng Musnad Ahmad. Ana wong roh barang mungkar ya ora iso ekspresif, ora iso nolak kewedi di kaya kowe ana wong preman wakal. Kayak ping loro kan ya wedi ditabuki disaduki. Walhasil terus akhirnya jawabannya wong pinter. Rojautuka wa khiftun nasa. Kulo niku teng donya niku sing tak arep-arep jenengan. Kulo jenengan niku apian. Tapi jenengan mboten pati apian. Akhirnya Pangeran Yesus gak masalah. Ya tak warai jawabe bahasa Arab rojautuka wa khiftun nasa. Apa? Rojautuka. Mergo hubungan kula mbek jenengan niku jenengan niku nyaman. Podo-podo mengabaikan atau jenengan timbang manusa, oh, manusa ganas Gusti. Sekali diabaikan ditilang tenan kula. Cara teng pondok kula ora jamaah mbek Pak Yai gitu takzir. Tenan. Jadi mereka-mereka itu tidak sebaik jenengan. Lah sing kula abaikan iku jenengan. Terus mengira, ya, serah ora. Awarai gitu. Jadi sebenarnya gue ngadepi pertanyaan mau. Pelaturan ke polisi medeni ndi? Polisi. Pelaturan pondok ke kiai medeni ndi? Zaman kiai ini tindak pelaturan harusnya kan tetap jalan. Tapi nak rano kiai ini jalan tuh. Oh santri kiai ini lunga sombong lagi. Kalau zaman sekolah teng madrasah anggur Pak Yai tidak, alhamdulillah. Apa meneh Pak Yai mukhafadzah kene rong diapalan. Oh sopan iki pol jenenge iki. Cuma nak tidak pengajian ya. Sing repot ada keterusan Pak Yai tipu. Ada keterusan ini alhamdulillah perkara ini. Parah beda-beda. Bodoh-bodoh sing kotat kan tiap hari nambah apalan. Kadang rong apalan kudu seko. Kuwi pancen kiai teko problem tenan. Kok nate iki kisah nyata. Bocah-bocah ora ada apalan. Bareng kiai ini teko nang kelas. Wah, bocah pucet. Gak sak menit pengek. Lalu ana tamu wong kampung. Assalamualaikum. Ya ini pernah Pak De kula kabudut aja sekelasnya. Sumpun. Nah ana tamu ning kelas iku seneng. Kemungkinan iku biasanya wong zaman iku wong ngundang takziah. Wah, aman loh. Sumpun. Kiai duwe masalah iku sumpun. Wah, matane wong. Ngono saya udah dadi kiai. Lah ngono bareng dadi kiai nek sok bijak. Kuwi ora usah ngono, kuwi aneh-aneh. Kuwi ora seneng kiai terlalu ketat, kuwi ora tau santri kuwi aneh-aneh. Biasa wae. Kuwi di kanca dia goblok dhisik mondok, saiki wong kiai ku ketat. Kowe ada kuota terus, tak umumno ning santri ku. Kelakuan masa lalu. Masalah wong. Ya ndekne dhisik jarak jamaah santri wajib jamaah, wajib ini wajib. Iku sapa zaman mondok. Kowe wong dhisik sithik. Mana aneh. Mau mergo jogo citrane pondok ben eksklusif, pondok iku style iku. Wah demi hadun nafsi itu, ben citrane pondok iku. 2 tahun kudu hafal, nek ora hafal didik. Dekne dhisik hafalan 6 tahun. Wong ra diisin, cara kula kiai ngono ra diisin, kudu ditobat nang wah. Ya ana kiai ngono iku goleki kancane. Aku satu-satunya cara. Kiai terlalu di goleki apa? Jane ya gurune sing ora goblok, tapi kadang wis kabundut. Sing paling mungkin iku jane luwih ora goblok ya gurune. Kan roh setone mlunting apa kan gurune. Gurune rata-rata kan wis kabundut. Terus repote guru nak dijak ngelek-ngelek wong kene ra gelem. Nah kanca kan semangat. Nah guru kene ra gelem. Guru kan luwih legowo. Terus santri sing sok suci padahal dhisik nuwakalan luwih iso suci. Nah kanca kan gak iso. Iku golek kancan. Ya tak watak ijazah murid-murid. Nah ono kiai mu tegas iku golek kancane terus sangoni kon dolan. Terus kowe pengurus rapat ngundang wong iki. Undang yang pondoke tuntas kiai ini. Dhisik kiai mu iku mbek aku kanca borot. Seneng santrine. Tau ditut mergo gak iso apalan. Ya ora ijazah santri-santri. Wah, nah. Nah, ono kiai musuh dinas iku rapat undang bersama di luar. Mungkin critakno nggih, Pak, sejarah kiai. Kesane sing apik, mungkin critakno nggih, Pak, sejarah kiai kula. Kesane kan tetap sopan. Kamu tutup-tutupi, Pak, fair mawon. Cuma sangoni serodo akeh ben untuk nyanyine rodok suwi. Wong balik nak kanca ora mesti cerita masa lalu nih. Wah, akhirnya cerita. Rabi niki, iku asline sing dikepingini ra iku. Wong pas pacaran mbek aku, wah kok. Nek kanca sing padha bulete. Wong harus dicek bareng kamu hafadzah. Kulo nu dikonco saiki dadi kiai, ngapal milkhan ra iso-iso. Bareng pas muhafadzah pinter, gurune wae kalah. Milkhan kan ana lafaz sing kembar misaluhu nahnu. Carane surat iki surat Yusuf. Surat Yusuf kan ana apa? Seperti falamma dhahabu ana sing walamma dhahabu, ada yang pakai fa, ada yang pakai. Ya kalau surat Yasin, hingga ana sing surat Wahidah, ana sing faidah hum itu, ana sing faidah hum jamul akhir. Mulane akeh Yasin susah gara-gara iku. Wae faidah hum jamul akhir aku turun balik nang kom itu. Dadi wae bar balik meneh. Jare sing kok gurih piye? Bar kom itu. Singkat cerita, bareng setor milkah itu gurune kalah. Cak loro iku cocokan. Yo engko nak misaluhi iku drijimu ngene. Nak kudu pokoke ana sandine. Mergo lafat itu lafat pantangane bocah-bocah. Tenan cak loro iku kan kiai nak muhafadzah kan gak nyemak dhewe. Kancane kon nyemak, kiai ini ning kono. Jebule iki kong kali kong KKN. Lumanya. Bareng bar sing sitok ya ditulung kancane. Gurune wis iskal. Usulannya. Padahal reputasinya goblok bertahun-tahun. Lah ngono iku saiki dadi kiai. Sampai saiki ra kiai ning ngomong, "Cah iku akhir mondok kefoto." Jare sing cana kali. Ngono iku lho pesen aja guru khusuk. Ora ora nak donya ono mainan. Wah, mate ngomong. Saiki enggak. Saiki kiai gurune wis gak ono. Seksine kancane saiki. Lah tapi iki ku masalah cah loro iki. Kalau satu menyaksikan, satu akan menyaksikan karena dua orang masalah ini. Angel lho ngapalno. Kula nate roh diskusine bocah hafid loro. Teng Kudus. Aku setor sering muda, falam madhabu gampang. Delok ekspresine kiai. Angger ketoke ngenes, falam madhabu kita kecewa. Ya berarti geti falam madhabu gampang. Ya iku dadi ijazah. Pokoke nak setor delok ekspresine ku. Mulai kita kecewa lah satu ganti, mesti ono sing salah. Padahal pilihannya kan mau loro, mau falam mah, baik. Terus falam mah dabu, falam langsung diganti. Jadi masalah ini wau, baik. Jadi akhirnya santri bulat kabeh ngadepi guru. Nah, semoga kepintaran ini juga berdasar guru-gurunya. Mane wae nek ana kiai dinas iku kowe nggawe pengajian ngundang apa? Mohon Pak, jenengan cerita sejarah guru kita. Karena kita pasti ngikuti. Oh. Lah berhubung iki kancane kan gak segan-segan ngomong eleke kiai dong kanca wae. Kiai ya cara masyarakat, cara kancane kan tetep kita ijazah yo. Fa'malu hawa hadza tarhibun kudu nyembah sira kabeh Allah bi qadri hajatikum ta'ala. Alhamdulillahi min Alhamdulillah.